Serat Sabta Margatama. Oh. Pedare ngoten niku asale kembali dateng baline dateng Cahyani Nusantara yen to bangsa Indonesia disetir menggunakan ajaran Serat Sabta Margatama. Serat Sabta Margatama, 7 jalan menuju pencerahan tuh intinya apa? Sabta Margatama mau. Nah, 7 jalan mau. Nggih. Saniki nggih. Iya. Saniki mang golek ngen sakit dindane nikat wae. Sastra dindane. Memle. Lah. Tenang, masih memle. Dah. Oh. Oh, sini. Pon. Sabta niku 7. Marga niku dalan. Tama niku utama dalan becik. Yeah. Dalan utama 7 perkara. Siji. Yeah. Dalan utama 7 perkara. Siji. Tetulunga marang wong liya kang tuwuh saka atimu dhewe kang tanpa pamrih. Nggih. 1. Nomor 2 ngrungkepi bebener. Nggih. Nomor 3 ngedahi pepacuh. Nomor 5 semangat utawi sentosa. Nggih. Nomor gangsal waspada. Nomor 6 wicaksana. Nomor 7 nindake ajaran sementara sari rasa. Ngedohi pepacuh maknane apa? Ya, mau balike angka 1 mle. Nggih. Tetulunga marang wong liya kang tuwuh saka atine dhewe kang tanpa pamrih. Tetulunga marang wong liya kang tuwuh saka atimu dhewe kang tanpa pamrih niku contone sampeyan nunggang ngundal saking Segunung dateng Gundangreja. Sampeyan mesti liwat kurang luwih liwat Pulejo. Sakelen Pulejo niku ndalah kula niku mlampah satu arah kali panjenengan. Sampeyan lancangi kula. Di dalam lancangan niku kula contone nggih mandhegrek Mbah nggo sareng kula supaya sampeyan mlakune cepet. Tetulung marang mulya tapi ampun ngobo opah. Oh iya. Go sareng kula soalnya satu sejarah. Nah ampun nganti ngobo opah. Terus ngrungkepi bebener. Ngrungkepi bebener iku maksude nek kandha ngetan ya ngetan tenan, nek kandha ngulon ya kandha ngulon. Apa unine latin iki kudu tembus saking saking tulus saking pentuling batin. Ngreku bener ngoten niku. Nek kandha ngetan ya ngetan tenan, nek kandha ngulon ya kok ya ngulon tenan. Bener. Terus lajeng ingkang nomor 3 ngedahi pepacuh. Mak niku mang cekel tulisane. Nggih, ngadohi pepacuh, Mbah. Ora goroh, ora nyolong, ora sombong, ora bandrek, ora pitenah, ora adu-adu, ora nglarani atine liyan, ora ngrasani wong liya, ora mateni. Kurang luwih ngaten niku. Iya. Semangat karo sentosa, maksudnya semangat niku maksudnya ngeten. Setiap manusia kedah memiliki berusaha untuk hidup, berusaha untuk mencari nafkah untuk menghidupi kehidupannya sendiri.
mbuh akal sing kepriye supaya aku ki bergerak mencari nafkah, mencari sanapangan. Marga urip aneng alam dunia kula wong asli mleh tidak ada orang yang tidak butuh makan dan minum. Jadi Isane entuk isane mangan lan ngombe lan sapanunggalane kita harus bersemangat berusaha, tidak boleh malas-malasan. Jadi intinya kudu ubah kan Maman. Kudu ubah. Iya. Terus Yang kelima waspada, Mbah. waspada niku di dalam seseorang melakukan sesuatu apapun kedah diteliti ingkang hati-hati, diteliti ingkang hormati supaya apa kang bakal ditandhangi ora bakal ngapitunani. Kejaba niku waspada niku suasana. Aku liwat dalan gede, arep nyabrang kudu waspada. Iki kan kiwa ngeti tengen supaya lakuku slamet. Iya, Terus nomor 6 wicaksana. Wicaksana niku adalah orang yang bisa menyesuaikan diri dengan di tempat Anda bisa menyesuaikan diri dengan di mana Anda bertempat menyesuaikan diri dengan di tempat Anda berada. Dadan sampean gesang enten Madura kudu iso menyamakan budi pekerti laku jane wong Madura. Nek sampean hidup di Jakarta ya kudu iso menyesuaikan diri dengan laku jane wong Jakarta. Nek sampean manggon ing Jepang ya kudu iso menyesuaikan diri karo laku jane wong Jepang. Kesimpulannya wong urip kudu iso ajur-ajur ngono. Nah, lajeng nomor kalih ora beda-bedake ing antarane ala becike kahanan, ndek dhuwure derajat pangkat, lan sugih miskining kahanan. Ampun dibeda-bedake, ampun disia-sia nemen peh kuwi mlarat, peh kuwi kere, peh kuwi apa cacat, peh kuwi buta, bisa sapanunggalane. Memang itu harus direngkuh dengan tidak boleh disia-sia. Memang itu kehendak Tuhan untuk menjalankan amanat Tuhan. Saya lahir menjadi tidak punya tangan, itu adalah melakukan amanat Tuhan supaya nanti saya bisa memperbaiki perbuatan saya. Oke. Yang terakhir, nindakake ajaran Sari Rasa. Nindakake ajaran Sari Rasa niku nggih di saat kita niku merasakan rasa judet, jengkel, muring, nesu, meri, sapanunggalane rasa susah, rasa susah tidur, rasa isih luwe. Niku untuk menenangkan batin kita nindakaken ajaran sementara rasa. Ajaran sementara Sari Rasa niku adalah memadamkan hawa nafsu. Marga setiap manusia niku mboten lepas saking gerakane hawa nafsu. Tapi hawa nafsu niku isane dipadamkan, isane sirep niku kanthi gunake ajaran sementara Sari Rasa. Lah ajaran Sari Rasa niku adalah mengatur mlebu metuning napas. Ngatur mlebu metuning napas kaitung wangsul sampai ke layaping aluyup atau sampai ke alam bawah sadar. Nek kita pun saged menenangkan batin sampai ke layaping aluyup, utawa kita pun saged menenangkan batin sampai ke alam bawah sadar, kita lajeng emot, oh ya aku ngono iki kleru, aku ngono iki salah. Aku rumasane kesalahan dan kekeliruan pun. Akhirnya kita sudah kembali tentrem. Ngoten niku. Marga nek sing diarani ubaling hawa nafsu niku mboten saged dipadamkan dening ajaran sementara Sari Rasa. Ubale hawa nafsu niku saged dadi bumerang bagi orang yang melakukan hawa nafsu.
Iki enek salah satu ajaran yang dinamakan ajaran Tridharma. Tridharma nih Pangeran Sambernyawa itu ngomong ini Mbah. Rumangsa andharpeni wajib ngrungkepi mulat sarira hangrasa warni. Iso medal werdine kuwi mau. Mulat sarira hangrasa warni. Nah, ungel-ungelan sing enten mengadat rumangsa andarbeni melu anggondhele niku maksude rumangsa andarbeni aku ki urip eneng negara Indonesia. Dengan demikian Indonesia iki rumangsa daktaku. Dengan demikian rumangsa andarbeni melu anggondhele nek ana wong manca negara arepan ngewuh-ewuh bangsane dhewe aja entuk melu nggondheli aja entuke anu Pak Jepang kowe iki bangsaku dhewe anu aja kaya wae-wae lebodho golek sana pangan dadi pelayaran dadi anu napa golek iwak anu prau butuh kirim pangan ke sana-sana iki bumi dhewe. Melu ge andole andole mesti ngaten iki. Oh. Rumangsa gene kok aku ki wong Indonesia. Anu kae wong Sulawesi kae ya basaku. Wong Irian kae ya basaku. Wong anu Aceh kae basaku. Nek nang wong anu arepan ngobrol wong Aceh aja iki ya tak. Gandeng ngaten niku. Terus kemudian mulat sarira hangrasa wani. Nomor 2 rumangsa andarbeni wajib nggondheli rumangsa andarbeni wajib ngrungkepi. Rumangsa andarbeni wajib ngrungkepi. Kata ngrungkepi maksudnya apa? Lah ngene iku rumangsa ngrungkepi niku wau nek iki milikku. Iki wong sak Kabupaten Karanganyar iki milikku. Didak masuk kendakku. Nek ana wong sajabane Kabupaten Karanganyar iki arepan ngobrol yang wilayah Karanganyar arepan gawe isu arepan gawe reget gawe isu aja iki anu milik saya. Milik saya bagi milik kami. Bosnya kan kami. Milik kami bagi ini milik kami untuk orang sekarang. Terus yang terakhir mulat sarira hangrasa wani. Mulat sarira hangrasa warni. Merdine apa kuwi mulat sarira hangrasa wani? Nah. Mulat sarira hangrasa wani niku ninjo awakmu dhewe, ngraga marang awakmu dhewe. Nah aku ki dijiwit wong rasa lara aja jiwit. Nah aku ki barang dicolong wong ya aku rasa ketur aja nyolong. Nah aku ki diunani wong ora sanyang pikiran kok bunah papanmu ning aja ngunani wong supaya gen tentrem. Iki tak sambungke karo ajarane Mbah Semar. Mbah Semar pernah ngomong ing ngarsa Suntulodo ing Madya Mangkut Karsa Tutwuri Handayani. Werdine apa Mbah? Ing ngarsa Suntulodo ing Madya Mangkut Karsa Tutwuri Handayani. Ini ajarane Mbah Semar ngono kuwi. Nah, kuwi werdine piye, Mbah? Sing dikarepe ing ngarsa Suntulodo niku bagi orang-orang yang akeh kawuhe, akeh penemune, akeh ilmune, kuwi ana tuntunan marang wong-wong sing bodho. Supaya wong-wong sing bodho kuwi diwenehi tuntunan diajak bersatu, diajak gotong royong, diajak padha mbangun negarane. Diajak nulungi wong sing isih kekurangan sandang pangan, mencari aliran dana saking menggali aliran dana dari jimpitan disalurkan kepada datang orang-orang sing isih kekurangan sandang pangan. Niku orang-orang yang ing asal sebenarnya bagi orang-orang yang manggon ngarep
yang termuka, yang terpandai di dalam suatu negara, atau raja, atau presiden, atau wakil presiden, atau jenderal, atau ketua DPR, kepandungannya memberilah contoh kepada orang lain yang bodoh. Terus ing madya mawon karsa? Lah sing nomor loro ing madya amangan karsa niku karepe nek wis ditontoni wong sing panggon ngarep, ayo padha dilakoni. Wong sing arep wae tuntunan gotong royong bangun dalan, wah yen lakoni gotong royong bangun dalan. Sing asal tulodo gotong royong gawe omah, gandeng sing di omah ki biayane mesti supaya dadi ayo sengkut bareng-bareng ora usah ngopahe sementing iso mangani. Asem ayo madya amangun karsa. Lah ngoten niku. Terus sing terakhir Tutwuri Handayani. Tutwuri Handayani niku masih Tutwuri Handayani iki aku ki nek kenyang gayan, kenyang sambatan wis ora mampu. Marga tenagaku wis ora iso rewan utawa contone ya pokoke ora iso mampu. Aku isaku kok urun tes sebuntel karo gula sekilo gendhe ngombe sing padha nyambut gawe. Tutwuri Handayani si sak kuat-kuat sak bisa-bisane melu nyengkuyung melu tetulung. Maksudnya kan ngoten niku. Iya, Tutwuri Handayani melu tetulung. Nah, kembali ing ngarsa Sontraja ing madya mawon karsa Tutwuri Handayani. Iki mau contoh-contoh tuladhane wong wicaksana. Terus kemudian mengapa para bupati, gubernur, presiden, pemimpin Indonesia itu ora mudeng hasta brata? Hasta brata apa to, Mbah? Hasta niku 8, brata niku adalah perilaku, perbuatan budi pekerti. Budi pekerti 8 perkara niku harus dimiliki seorang kepala negara. Mbuh kuwi presiden, mbuh itu raja harus memiliki perilaku 8 perkara niku. Ya. Mang pedar sisi-sisine apa? Perkara ning 1, 2, 3 teko 8 kuwi mang, Mbak. 8 perkara niku ingkang sepindah seorang kepala negara harus kudu duweni sifat watak kaya bumi. Tegese bumi niku teguh ora bakal kenggo digodha rencana dening sapa wae. Lajeng nomor kalih watake bumi watake bumi watake geni. Nomor 2 watake geni niku jejeg. Ora gampang didoyong ing ngetan, ora gampang didoyong ngulon. Marga seorang kepala negara niku biasanya kata godha rencana. Ayo ngene wae, ayo serong, ayo korupsi. Niku biasa dijak. Tapi karena mempunyai watak jejeg, genine jejeg. Bumi nggih. Niku seorang kepala negara, mbok raja, mbok presiden itu tidak mudah terumbang-ambingkan oleh ajakan orang lain. Iya, kena provokasi ya. Nah. Terus yang telu watake banyu. Watake banyu. Watake banyu niku adalah ayem, anyep, adem. Seorang kepala negara, raja atau presiden kudu iso ngedem pikirane para wargane, pikirane para rakyate. Piye carane ngedem nek eneng huru-hara apa-apa aja gampang langsung ditandangi, dipikir-pikir sik wong huru-hara iki karepe piye. Nek iso mikir-mikir dengan panjang lebar tong pikiran adem ayem. Bumi, geni, banyu, angin. Nomor 4 angin. Angin niku adalah sesuatu kekuatan yang luar biasa. Angin niku bisa nyangga bumi, bisa nyangga rembulan, bisa nyangga srengenge. Tanpa disangga dening angin, bumi niki
tidak bisa berputar tanpa disangga dening angin. Sengenge nika satu kali putaran menggunakan waktu setahun. Saking lor mengamali datangi berputar ke kidul berputar ke lor menggunakan waktu 1 tahun. Niku adalah menggunakan kekuatannya angin. Lajeng sengi matake rembulan berputarnya menggunakan waktu 30 hari. Itu juga menggunakan kekuatan angin. Lah jagat niki tanpa diputer dening angin mogok. Tidak bisa berputar. Padahal jagat ini berputar rutin setiap 24 jam. Rutin setiap 24 jam. Itu adalah kekuatan angin. Nah, kemudian dari kekuatan kepapat mau angin atau maruta ling keliman Surya. Surya. Surya itu adalah sengenge. Ya. Seorang raja atau seorang presiden harus bisa mempunyai watak adil. Suryane kan adil. Mbok batang, mbok wangi baru kabeh disorot. Ora tanpa pilih kasih. Mbok batang, mbok wangi, mbok bacin, mbok mewah kabeh disorot. Dengan demikian seorang raja atau seorang presiden harus bisa adil. Peh kuwi wong mlarat, peh kuwi wong kere, peh kuwi wong pincang, peh kuwi budek disia-sia jangan. Itu harus diurusi dengan menggunakan dana RAPBDN, rencana anggaran pendapatan dan belanja negara. Niku disisihkan sebagian untuk menolong orang-orang yang cacat atau orang-orang yang tunawisma, tunakarya, tunarungu, tunaswara sak bagas sak panunggalipun. Terus yang ke-6 lagi kaenmu Surya saiki Kartika. Kartika. Kartika kan bintang. Kartika bintang toh? Nggih. Ya. Kartika bintang. Nah, Bintang seorang raja atau seorang presiden harus bisa membuat negaranya menjadi mewah. Menjadi mewah niku upamane gapura. Gapurane ora mewah kacukup ping 4 ditatepe etan karo kulon. Tapi karo siji karepe mewahan niku gawe gapura gawe bangunan ngene, gawe monumen ngene, dihias begini. Itu adalah tunggal tanggung jawab seorang kepala negara. Harus bisa membuat atasnya istana negara kok kaya omahe wong ngemis kan saru. Harus bisa membuat istana negara yang lebih mewah. Iya. Maksudnya ngaten niku. Iya. Terakhir ini kan bulan toh, Mbak. Bulan. Nggih. Bulan niku kan sorot bagi untuk waktu malam. Waktu malam niku maksudnya seorang kepala negara atau seorang raja harus bisa membuat madange atine wong liya. Awet teken marang wong kalunyon, awe sandang marang wong kawudan, awe pangan marang wong sing kaluwen. Kados unine padalang nalika ngucapke janturan nalika jejeran pertama. Seorang raja kados ngaten harus bisa gawe mencabut kesusahan orang lain. Mencabut kesusahan orang lain niku contone wong kae kok ndagris nang pinggir dalan kae apa marga kemeng apa marga luwe. Nah, ndagris nang pinggir dalan niku dimatke. Dikone nek marga kemeng ya sapi-sapiane ditukok 7 apa ditukoke budrek. Iya. Nek wong ndagris nang pinggir dalan iki kadhe kaya lapar. Wis kono ora ketangan pinggir dalan kok
ana wong dodol gethuk apa ana wong dodol sume apa ana wong dodol kupat tahu ya sak kuat-kuate ora ketan didukokke sume apa anu nyopae ditambah luwe. Seorang raja kadang ngoten niku. Iya, Mbah. Jadi iki contoh tentang pemimpin atau Pak Lurah, RT RW, Bupati sampai presiden atau pokoknya pemimpin di suatu negara bangsa kudu minimal duwe ajaran Hastobroto nggo pedoman memimpin negara atau pemerintahan desa atau tingkat provinsi, kabupaten maupun tingkat desa gitu nih ngono to, Mbah. Kuncine pemimpin kudu duwe Hastobroto. Kuncine pemimpin atau ragu raja presiden tapi lurah bupati kudu duwe Hastobroto kan. Nah, semua seorang pemimpin bagi bidang kepala pemerintahan niku Hastobroto niku saged kedah iso nindakake. Mitra diukur kalih anu wilayah sing dikuasani. Iya. Nek Hastobrotone bagi seorang bupati ya piye carane aku iso ngrangkul sak kabupaten iki menggunakan ajaran utama wulung-wulung perkara niku wae. Bagi seorang kepala desa ngrangkul rakyat wong sak kelurahan iki piye supaya rakyatku nglakoni ayem tentrem kita raja gemaripah lejinawi ora ana wong sing colong jubah sapanunggale. Sama saja, mung kajeke ukurane dhewe-dhewe. Yeah. Wong kepala desa ukurane wong lingkup sak kelurahan, nek wong kabupaten ya salingkup kabupaten, wong provinsi ya salingkup provinsi, wong seorang presiden atau seorang raja harus mencakup seluruh kekuasaannya sak negara. Apa kan ngoten niku. Ya untuk sementara cukup dulu Mbah, itu Mbah Narso tadi udah banyak cerita tentang ajaran urip dan panguripan, cerita tentang Hastobroto, cerita tentang Nulodo Lakutama, lain waktu disambung. Matur suwun.